Fatimah, mah, ora sekolah. Dalem bapak ana apa? Iki wayahe mlebu sekolah do. Orang toto-toto yang sekolah. Ma, aku ora sekolah, aku mau sekolah. Ora mau tukang tas anyar, Pak. Kon sekolah. Lah tasem ora kena mok enggo. Kok njaluk nukono anyar. Tasku iku isih kena tak anggo, tapi kan wis elek lah. Masuk sekolah baru, ya tasnya kudu baru. Tahun baru ya tasnya kudu baru lho. Kok tas sama elek wae. Cangklongan dondoman ping pira iku mah ana tas anyar aku, Pak. Tasem gua ada buku ora kena tasem iku. Tas salah iku barokain nggo sekolah. Ana tas elek kok barokah apa? Tek isin-isin batorku iku iya, Pak, Bapak. Ana ngono kowe ora gelem nganggo tasem, kresek abang gua ada buku. Nah, jaluk kok ana tas kok kresek abang kon nganggo. Alok kon golek rasa anak miki gawane sekono. Wes sekolah kok kon kanggo kresek abang le, Pak. Wong kok bangetan kayak wong tuwa pelit pol. Anak jaluk kok ana tas wae. Sing nganggo sik. Sing tas apa wis elek. Nganggo kresek nek emah. Lah, aku nganggo iku lho, tumbuh.